iki sing penting iso ngopi karo duwe rokok. Wis alhamdulillah. Tapi nek ndelok kahanan koyo ngene iki tambah ruwet. Tetep tak support. Lah saiki ora ruwet piye to? Wong corona iki semakin merajalela. Corona iki variane akeh. Lah emange po, es. Wow. Jenenge yo akeh. Kaya buronan. Variane saiki ana Delta, Beta, PK. Lah sing varian terbaru iki Omicron. Lah sesuk apa meneh? Mungkin silikon kita tambah gede mek mulus. Wis, ombene sih. Hei. Kopi pahit pun to ki. Wis ora apa-apa senajan pahit kaya uripku tetep tak ombe. Pahit kaya uripku tak jalani karena hidup adalah suatu perjuangan. Tapi kan berjuang piye iki kerja yo sedina mangkat 4 dina prei. Sumbangane akeh, butuhe ngerek, anak yo jajan pak pek. Apa iki arep nang omahe Pak RT ya? Ora ono gawean. Tak nang omahe Pak RT njaluk pendapat karo njaluk solusi. Mbok menawa Pak RT iso duwe pendapat mek solusi sing apik. Syukur bagi iso kei utangan. Mana? Nopo toki Bunda kok malah rewel. Susah, udah malah rewel. Pokoknya tak salah pisan meneh. Nah iki nganti rawit tak jual. Wis nak luwe ra sudah tak dol. Alhamdulillah rampungan kabeh dari atus. Oh, lah kae wong lanang kok malah plang-plang tok sing wedok wis ubyuk ket mesok kok. Astagfirullahaladzim. Apa to makmu? Enak men ya. Sing wedok wis ubyuk ket mesok kok plang-plang tok malahan lho. Mbok ewang-ewang apa kono? Iya. Kon mbok alus. Kok senane kok karo ndrembil kae ngono kok. Ana wong ora ya? Iki nak sampe ngerti wong, kirang iki aku. Oh, ketok. Aduh. Malah ono panjul. Apa kae wong ngene? Ora ngerti kene ge wong Bu RT. Jerengi pakaian kok malah rene. Iki nek sampe wong ngerti, mosok Bapak RT kok melu jerengi, wibawaku ya to, hormatku ilang joran iki dadi Pak RT. Ngerti ya? Gede ah. Assalamualaikum, Pak RT. Pak RT. Orang rumah. Pak RT ki nang ndi yo? Apa to kae? Kok kaya tikus ning kok gedene ra umum. Wah, kae nalare RT ini kan. Ditangoni malah mumpet. Muga ora ketemu. Keren mesti ndak nyusahi kok. Tinggal ngumpet wae nak ngono. Ora urung mengko nyusahke aku. Jangan lah Pak RT iki. Aduh.
Wah asem iki. Lah kok jajan getak barang to kowe? Nggih kula getak to Pak RT. Lah wong ditamoni kok malah mumpet. Ngono jenenge ora mumpet. Delik. Lah niku masker kok teng mriki mboten teng mriki Pak RT. Lah kok awakmu malah guyan-guyu. Sajake ngenyek Pak RT to. Iki opo to? Ih, iki nudu masker. Iki bekas ibu-ibu. Wes ning kene to mau. Lah awakmu ngopo kok getak-getak barang? Meh perlu piye? Ngeten Pak RT, niki ajeng jaluk tulung sekedap kali jenengan. Yo jaluk tulung yo jaluk tulung. Kok aku tak ngerampungke sik gaweanku. Jenengi to Pak RT. Ora nyamper ketok pakaian. Wis nang sik. Pak RT. Kaget Pak RT. Satu ngomong ajeti kok. Iki Ono perlu apa? ngeten Pak RT, sepindah kula badhe silaturahmi. Nggih. Kaping kalih kula ajeng ngrepoti Pak RT sekedap. Aduh. Kok ngrepoti, Mas? Nak ngrepoti aku yo ora iso. Wong gaweanku wis akeh kok dadak kok repoti, kok tambah beban. Nggih jaluk tulung mawon kalih Pak RT. Ambok ngono, enak tolong nak jeneng jaluk tulung, insyaallah nak Bapak RT iso nulungi tak tulungi. Kuwi jenenge Bapak RT. Ya ora dadi menungso kuwi kudune tolong menolong. Ya aku ora jur ateges aku penerak subuh seta mungkin tata krama ananging kedah kemedah netepi punapa ingkang dados kewajibane Bapak RT. Ya to wajib tolong menolong. Ngono. Lah dadi menungso kuwi ya to nek iso sing migunani manfaate kanggo wong liya, sing luwih apik. Dadi nek awake dhewe iki sak iso-isone iso manfaate kanggo wong liya. Apa meneh Bapak RT, anak Bapak RT tanggung jawab. Aja sampai masyarakat iki ya to ngeluh utawa di masalah kok Bapak RT kok ora iso ngeki solusi utawa masalah. Sendang ngomong kok malah madhep rono to. Lah wong Pak RT ngecuwis bae kok. Lah kok aku ndang ngomong, mau kei kesempatan ngomong ora ndang ngomong kowe. Lah ajeng ngomong kowe Pak RT Oh, ngono terus. masalah ya apa? Jaluk tulung apa men? Ngeten Pak RT. Kula ajeng jaluk tulung. Ngambil artone sedhiluk mawon. Wis tak batin to. Ket mau wis tak batin nek kowe bakal nyusahke. Wis tak batin aku kan jaluk duwean lah. Lho, kok nyusahke to Pak RT? Jarine Bapak RT tolong menolong. Kamu berarti kowe nyeleh duit dulu. Nggih to Pak RT. Ya butuhe piro to, Mas? Kali yuto mawon Pak RT. Wong yuto kok. Kalih yuto tok ngono Eh sedhiluk mawon kok. Oh, ngono. Wis. Alhamdulillah. Hitung sik, engko nak salah. Kula hitung nggih Pak RT. Kok senengane kok urusane karo duit kowe Pak. Nggih, pun niki Pak RT. Anggap Ning ndi saiki? nggih ajeng langsung sama RT ya, Mbon. Gorene sik. Ini kamu arep dines dulu kok. Wis to, ngono. Waduh, maksudnya kula niku sedhiluk seminggu. Halah, kene butuh duit kok gak nyeleh seminggu. Waduh. Wah, diwasi aku ngomong sedhiluk mau waduh.